kagungan kersa mantu menika sekar kinasih saged tinimbalan dhateng Temanggung. Dugi Temanggung. Menika mirah, Bu. Nggih, mboten mawi pesangon. Mboten mawi pesangon dhateng Temanggung menika. Namung nggih angsuranipun setunggal wulan menika badhe dipun nyuwun dipunjuk kabeh ngono. Monggo angsuran wong sesasi iki sampeyan niku pira wae Nisa. Rene. Rupita kang jrim bati piye to? Kaya kucing lho Mas. Lah dicandak cengele ngene kaya kucing. Duh Nimas sira wong ayu mbok aja salin sloka lan maneh citra ing janji jebul tega gandeng marang priya Slendro langgamipun manut panjenengan monggo. Langgamipun Sri Huning kemawon. Sri Huning sesarengan para kanca Sekar Kinasih Samporsari nyemanggaken. Boyo pati marang Raden Wirat Moyo Kalut Angus Prasetyo Ananda Trakti Sriyane dapat grahita kang cineta kalau sura lame ati pati tuban kadung Sri Puneka rane ati wangsa pati nalikane aduh lange aduh sayang Nyaring lelagon Sri Huning monggo saking sedaya para keluarga kasuwun foto sesarengan pirangaten saripit nyemanggaken keluarga ingkang saking Temanggung sumangga mbabine kepareng badhe foto sesarengan pirangaten saripit nyemanggaken.
keke walange kadung sering undang aduh lange aduh sayang Tukang syuting iki ketoke kaya budaya melu gerang lho. oh lah iya no wih kandani Ini kan ya sok gerang to Mas nek Apa? liyane job syuting. kuwi ya nyambi-nyambi kok Nduk Oh borongan. oh borongan lah yo nyambi-nyambi menawa Nggih, siang punika acaranipun mirunggan sanget Bapak Ibu. Mirunggan. Nggih, mbok bilih mangke ngersakaken lagen menapa ngoten mangke Bapak. Nggih. Ingkang lenggah wonten mriki wau lho Mas. nggih Lenggahe sampun dangu sanget. Blanje. Nah, sing diantu-antu. kuwi jam 09.00 mau wis kepareng lenggah Lah nggih risik meneh. Mbok bilih mangke ora among-rawuh menika mbok bilih mangke request napa Bapak? Pak, halo. Kok anteng men to, Pak? Sinten? Pak sinten? Pak Kadus yang pakai kaca tinggal. Nggih, Pak. Anjir, derek tepang Pak Kadus. nggih Request apa nanti, Pak? nggih niku Oh, sesi kedua aja. Pak Susanto menika penyanyi dereng kagungan garwa lho Pak Niki siang punika campur sari apa mau jenenge? Sekar Kinasih Sekar Kinasih menika ngasta penyanyi menika tesih perawan-perawan sedaya, Pak. nggih main saestu Pak niku Mbak bilih mangke ngersakaken penyanyi ini pun, Pak. nggih Oh, Nggih. nggih. Namung- Taren anu sik, Mas. menika perawan rada kasep Pak niku kasep anggenipun ngersakaken dados Nggih, mangke